Karumba ingkang wonten kalebetipun jangkep para Pandhawa gangsal ingkang sampun kamtaka awit wonten lebeting kantong Karumba menika wonten angin ingkang mawa wisa paramila para Pandhawa saged nguningani Prabu Duryudana menika wonten pundi. Wah, kelakon aku bakal mlengket Praja Ngamarta sing manpa Bratayuda paman. Wah inggih. Waduh. Tetela sampun trep menawi pun Mayawati saha Kusumadewa menika dados atma mantu Ngastina. Awit sampun ketingal lelabuhanipun sinuwun. Ya. Kang mangkono Begawan Mayadewa. Aku ora kabotan. Ya kuwi ngepek mantu Mayawati lan Kusumadewa. Besok blethek ing Surya Mayawati bakal tak dawuhake kelawan anakku Lesmana Mandra Kumara. Kusumadewa bakal tak dawuhake kelawan anakku Lesmanawati. Waduh ngaturaken panuwun Sang Prabu. Dene badhe kasempatan sedyanipun anak kula kekalih. Nanging luwih dhisik Mara Gagenggal sawangan aku bakal ngobong para Pandhawa alun-alun. Paman Senguni wonten dawuh perintahno kabeh para kadang Kurawa. Kinen padha nggawa glondhong pengarang ana alun-alun wigati ngobong Pandhawa sedika sinten. Dahon ingkang arsa ngobar dhateng para Pandhawa. Nadyan ora ana kawah nanging geni suarane pating blekuthuk. Nenggih Begawan Mayadewa ambesmi dhateng kantong Karumba ingkang wonten klebetipun linenggan sangya para Pandhawa ingkang wis kamtaka. Mulat Begawan Lintang Trenggana nyaut kantong Karumba kapten mlajar kagiat Begawan Mayadewa. Ora doh ana bab ingkang nyolowati kok banget-banget para Kurawa kepengin besmi marang wujudan ingkang kaya kantong Karumba. Urmangsa Jubri rasane atiku iki ana apa sak jerone kantong Karumba ora tak udari dene.
pramudari teko iki aku ora pangling nadyanku durung nyumur pikanthi netra waloka nanging capet-capet aku kelingan yen to ana sedulur lima lanang kabeh mongko ingkang wuragil kembar kuwi tegese para Pandhawa mbok menawa ora kliru pandugaku ning kena ngopo kok padha kantapa iki bakal tak kirim bayu karben mulih Malaya Jati jati temah Nirmala para Pandhawa panuwun penemban dene paduka penemban sampun maloyaken dhateng kula sakadang apa ora kleru menawa sira iku Puntadewa Werkudara Harjuna nek kula Sedewa ya para Pandhawa inggih penemban iya para nyata iki para Pandhawa aku penenggak jeneng Werkudara walah dalah syukur bagis ketijung ngurungger para Pandhawa wis isih dipayungi dening Gusti Kang Nyipta jagat lah iki paekandayane sapa kok wanoh-wani maeka marang sira kabeh para Pandhawa barep kakangkulan kabeh para kadang mapan ana tepining kali Ganggo wigati bakal maneges nanging nadyan wis tapak semedi malah dihening maneges marang Gusti Kang Nyipta jagat nanging durung ana wangsit kang dumeling durung ana wangsulan saka jagat ingkang bisa gawe legane ati ning barep kakangku sakadang teman padha jugar nggone semedi lan padha barasa sasuwene barasa ana pendhita ingkang prapta marepeki marang aku sakadang jenenge Begawan Mayadiwa dheweke jare diutus dening Dewa kene nyendhamayang para Pandhawa awit Pandhawa dianggep wong nandhang Sukerta lima lanang kabeh durung adus sendhang pangurwatan satemah dadi Bandayuda nanging ora ngerti sangkan paraning bilai aku kaya digubel dening angin ingkang gembuleng ireng nganti aku ora bisa nglawat inggih penemban leres menapa ing dados saturipun kadang kula nedengipun kula sami tapak semedi inggih awit anggen kula mrihatosaken dhateng lelampaning tumempuh ing negari Ngamarta awit kula sampun anggadhahi sumpah nadyan nyawa ingkang kula totohaken boten dados menapa waton negari Ngamarta pulih tata titi tentrem kerta raharja penemban oh ladalah yen ngono jebul sira para Pandhawa satriya ingkang tak umadi awit jeneng ingsun iki ngupadi satriya ingkang pancen temen-temen mikirake marang kabeh para kawulane nadyan nganggonmu padha tamak semedi durung ana pawangsulan saka Gusti Kang Nyipta jagat awit apa Gusti paring wangsulan kuwi bisa lumantar wangsit ing dumeling ing karna uga bisa lumantar lakon kanthi lakoning para Pandhawa digawe sengsara bakal diarah patine karo Pendhita Begawan Mayadiwa kuwi padha karo wis ketok lelabuhane nadyan nyawa pisan ditotohake wonten kabeh kawulamu bisa manggih rahayu nering sambikala Puntadewa kasinggihan dawuh paduka penemban iya Begawan lintang trenggana ing ngekseni marang kabeh apa ingkang dadi tumindaking para Pandhawa ngertenono kabeh para Pandhawa awit jeneng ingsun iki pinik natah dening Gusti Kang Nyipta jagat kinen ngulumintirake kanugrahan marang para satriya ingkang pancen mikirake marang kabeh para kawulan ingkang padha dimong wujude wahyu katentreman ya kuwi wahyu tirta manik maya mahadi
Mula kang saka kuwi para Pandhawa, gandeng aku wis kelakon ngupadi satriya ingkang mahambek sadu, satriya ingkang pancen teman-teman mikir ingkang padha dimong. Ya mung sira Puntadewa lan kabeh para Pandhawa ingkang pantes minangka dadi kekandanganing Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi. Minangka wakiling para Pandhawa Puntadewa, para enggal menepna pancandriyamu, ingsun bakal nglumintirake nugra saka Gusti Kang Nyipta jagat kang wis tak regem. Wujud Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi karepen manunggal kelawan ragamu Puntadewa ngestaken dawuh. Panuwun penemban dene Paduka sampun maringaken kanugrahan dhateng jasad kawula. Dudu aku ingkang maringi kanugrahan ya awit saka pawangsulaning Gusti Kang Nyipta jagat nggonmu maneges nganti tok rewangi banting raga tapak semedi. Betek labet munggonmu mrihatinake marang kahanan praja Ngamarta lan kabeh kawulamu. Ya kuwi undu-unduane nggonmu prihatin. Nadyan sing dikaya ngapa wae sapa ingkang ngarah marang cilakaning para Pandhawa nanging tok tampa kanthi ikhlas lair tumusing batin. Gusti ora sari tetep bakal paring leliru marang kabeh para umat ingkang wis sineksen jagat saisine pancen-pancen duwe tumindak jujur lan temen Puntadewa. Nuninggih penemban gandeng aku iki uga bakal nindakake darmaning kapandhitanku. Lilanana aku bakal ngupadi begawan Mayadéwa tak elingake. Aja kedaut-daut ing ngatasé Brahmana kok seneng gendak sikara marang sakepadaning titah. Aku ingkang bakal ngelingake Puntadewa. Seneng rasaning atiku awit para Pandhawa wis tumekaning pati. Yen pangapunten sinuwun. Piye? Menika wonten pawarta ingkang dumeling karna menawi para Pandhawa ingkang kabesmi menika mboten dumugi ning pejah. Awit wonten prayaga ingkang wanuh-wani, pawongan ingkang wanuh-wani ngayomi dhateng para Pandhawa. Waduh, yen ngono Pandhawa durung mati. Mergana pawongan sing ngayomi. Inggih lho. Apa ora sisip ing dadi paningal wae pati sengguni. Mongko aku dhewe ingkang awake nyemplung ke kantong karumba isi Pandhawa. Namung nyatanipun inggih mengaten menemban. Ingkang ngayomi para Pandhawa menika Pendhita Malasak menika sampun mapan wonten alun-alun badhe pinanggih Paduka penemban Begawan Mayadéwa. Oh, sajake Pendhita Nyidam terbeloi.